curang cukruk aku ki seneng nyawang sapi lemu-lemu. Lemune ngantek kaya banteng. Yang jeneng wong sapi-sapi pinilih. Yang suket mung suket sak-sake ya ora doyan. Angger ora mathuk panganane ya gur ting tlecek turun ndini. Dora digaglak. Ning angger muni tunduk ngono ya gur karek godhonge. Pang-pange dipangan. Nah, menengo cangkeme. Kene we nembang curang jugruk. Anggamen nek bocah nembang apa ya nabuh gamelan desa yang wong ora patek jangkep. Apa kae? No nine nona na nine nona. Kok ora temu-temu gonge yo. Gurpat terus. Ya. Ya leren dhisik om. Hush. Kowe tan cidra. Lah aku diwarai. Ya nembang ora. Aplap nang sapine wis saring ngono ki wong ya. Aku ki ya sembuh kok. Wong karo omahku ki ya adoh lho papane nggone pasuketan pakanan-pakanan sapi semono akeh kuwi. Ning aku ki nek arep mulih ngono rasane kok ya ora penak. Aku ki malah kerasan kok nang kene. Arep mulih ya sing tak uli ya wong ya ora duwe sapa-sapa. Wis ora mulih ning kene wae. Tur dasare ana nang kene iki ya ora enek wong nyeneni. Wong enenge ya gur sapi ya nyeneni aku sapa. Nek sapi arep mrenguti aku tak bandem biasane. Ki jamawe. Sapa? Mang mantuk. Apa? Enten Jaya. Wis. Wah, aku kok duwe daya. Kowe iki aja ngawur ngono. Wong kene iki pangon sapi kok daya kok ngendi? Enek kahanan kaya ngene iki apa ya enek wong mara iki mara ngapa? Enten daya ki. Sawa? Kula mboten ngertos. Wong pira?
Mboten ngertos wong. Ketingalipun tesik teng latar pun jogetan. Oh senes, Ding. Senes sing nika wau anu riyen. Sapa? Sing joget. Nggih wau nika sing sakniki benten. Lah ning latar ora sida mampet mboten nika wau mung nyilih demong. Ya semene mugur disilih wae, Dek. Enten daya saestu. Tiang niku wong endi? Sanes tiang mriki wong manu niku salirane niku mrusuh ngenten lho. Wong pira? Nggih tiang setunggal. Wong siji lanang wong wedok. Jaler. Wange karo aku nom tuane, nggih otese nem, bagus nika kok. Bagus. Guyu ora, mboten. Madosi sampeyan, golek aku. Saya tunggokno sapiku sik. Engko gek daya kok ngendi kok mejanani temen iki. Nggih iki, tilikane. Dayah kok ngendi ya? Aku ki rumangsa ora duwe sesambungan karo sapa wae. Ya arang kading aku srawung wong iki luwe-luwe iki dudu wong kene iki lha gek wong endi ya to. Upama nagih utang wong sakjeke urip aku ki ora tau duwe utang. Apa ya sik tak eling-elinge. Aku dek malem Jumuah kae aku ngimpi. Aku ngimpi kaya oleh manuk podang kuning. Apa ya iki? Pangipen ki werdine apa aku ngantek ndrodhok wel-welan aku nyolot nyang ngamben dhuwur. Abene ki aku ya kur turu nang isor ngantek nyolot. Sapa ya? Ning kowe wis sawega lair batin tenan. Inggih Raden. Iya, kowe ndelika dhisik. Inggih. Mengko nek wis tak celuk kowe moro. Inggih Raden. Waduh. Pangabekti kula mugi katur priyantun kraton. Raden, kula ngaturaken pangabekti. Iya. Antagapa tak tampa. Aku Harya Prabu. Iya. Wah, gemeter raos kula. Layak to bocah kemok samidi kemok kok kandha nek jare nek daya wong aku ora tau sesambungan karo piyan kok jare ana tamu. Waduh jebul
Jebul priyantun kraton. Waduh, napa dosa kalepatan kula, Raden? Antagapa, sapi sing wis bongon cacahe wis pira? Wacah. Kula ngantos bingung ngetang awit saking kathahipun. Ya wong wis pundi wong nyatipun taun manak lho. Ya nang diumbar teng suketan mawon nggih aring-aring nih kale lemu-lemu. Kula niku awis-awis mantuk teng griya, tilem kalih nunggu sapi-sapi niku malah ayem ati kula. Kalih melih nek sepasar mantuk teng griya nganti niku malah keloro-loro wong mboten enten sing diuli. Nek ngono bener kabar sing tak tampa, nek kowe durung omah-omah. Kowe durung rabi. Walah dereng. Lah kek sing gelem kalih kula men ki sinten? Rupa kula mboten pokra, derajat mboten gadah bondo, mboten mingsra. Kula mung buruh angon raja kaya. Ning sing mbok ngon kuwi sapi-sapi kraton wis gedhe. Labuhamu mayang Praja Mandura. Labuh napa ta kula niki mboten labuh wong nyambut damel nggih dipun paringi lho. Kok labuh kula niku mboten labuh wong ya diparingi. Paringi redana nggih diparingi lembu. Nggih saking tangga-tangga niku sing do ngarani kula labuhe gedhe labuh. Apa wong ya diwenehi kok jare labuh. Kula gedeng ngono enten wong tiyang kandhane labuh-labuh ngoten. Mboten labuh wong dikeki kok. Mengke kula nek ngoten niku ndak ngendel-ndelke. Lan malih kula pitados nderek ngengon lan ngreksa kagungan negari menika tumrap kula setunggaling kanugrahan. Mila urip kula sawetahipun namung badhe kangge ngabdi dhateng bumi Mandura. Najan namung liwat kesagetan kula ngopeni raja kaya ning kula pun remen. Jagat Dewa Bathara. Dadi kowe ra rabi iki merga cilik ati. Raden. Tiyang kados kula niki pun trimah urip ngaten mawon kula nyawang bokong sapi pun lemu-lemu. Kula niku luwih remen timbang nyawang bokonge wong wedok. Remen nyawang bokong sapi. Awit pancen iku damelan kula. Kula dijak kalih nggih sami-sami rencang tukang pangen nganten niku lho. Nate kula dijak. Nggih dijak mboten genah ngaten jare karepe niku ning kula mboten purun. Ponge wis enom kok. Nggih pun sepuh jane ning. Kula mboten purun kok ngaten niku. Ditaweni. Oh ngono, nggih. Nanging iki ngene, Antagapa. Ados pundi? Aku mundi dawuh saka Kakang Mas Pangeran Prabu Anom. Ingkang bakal gumanti Ratu Mandura Kakang Basudewa. Oh ngaten. Reh ning wis retara nggonmu ngingu Rajakaya temah bebranan semono akeh. Mula Kakang Mas banget renaning penggalih. Dina iki ingsun kadawan maringake wanita triman wong wadon triman saka kraton Mandura marang kowe dadi bojomu selawase. Waduh Raden aduh ampun loh tak kira kowe seneng mboten ampun. Kowe kok kipo-kipo. Nggih. Kula ajrih aten kula dereng nate sesambetan kalian tiyang estri. Kanca gesang kula niku namung sapi. Aduh Raden. Nek ngono kowe mbadal dawuhing kraton. Ayo kula mboten badhe mbadal dawuh Nalendra utawi peprentaning Mandura kula ajrih kesiku. Nanging nuwun sewu kula trimah ngengon Rajakaya kemawon Raden. Ampun Raden aku saiki.
Dadi kowe ora gelem mboten purun Raden. Wong wadon kuwi ayu banget, kula mboten purun. Kaget ki ya kena ning ora bola-bali ngono. Wong kaget kok bola-bali. Aduh. Ya kula nggih mireng mbok menawi tangga wonten ingkang melu kaget kok. Kenong kula dituthuki. Ngene ya Sagopa, pundi wong urip tinitah lanang wadon kuwi supaya bebrayan. Syukur bisa nangkarake turun bisa melu ngreksa jagat iki karo meneh. Menyang endi parane kowe besok mesti tuwa. Apa sakjege urip arep turu tanpa rowang? Ya yen ajeg waras awakmu nek lagi ke taman lara, sapa sing bakal ngupakara? Nuwun sewu lajeng menika wanita saking pundi to nya? Wong wadon saka kraton. Mestinipun menika mboten awon, pancen ora elek, ayu luweh. Lan napa purun emah-emah kalian kula anane ditrimakake menyang kowe, tegese iki mau wis dirembug padha becike. Mergo kabeh wis padha nyarujuki. Raden. Wis to tampanen. Ya mung tak jaluk nrimo atimu mergo wong wadon mau wis ngemong jabang bayi. Pun ngemong jabang bayi iya. Isih abang. Tak pasrahke marang kowe tetep dadi anakmu. Kowe aja bingung Sagopa, wonge ayu tenan. Sapi. Aduh, yong kek piye? Gek mangke tangga tepalih nek ayu saestu napa mboten gumun, mengke gek gedhek kula dibolongi. Do arep roh polahe Sagopa kaya apa. Wis to. Arang wong desa sing bisa nampa wanita saka kraton nadyan kuwi mung abdi yen ora wong pinilih. Aduh, nggih. Menawi mekaten lajeng nuwun sewu bayi menika wau anakipun kowe engko tak kandhani kanthi alon-alon tur sesideman. Diatos cengelmu. Kowe iki mangsuli sapa? Sapi. Wong adoh kok. Nek ngaten niku napa nggih kenging wong. Larasipun mboten ngoten niku kok. Kanggo kowe. Ababmu ora enak. Kula niku nek gumun ngeses nganten niku kare hah ngono. Kowe wis krungu ruk, sampun. Aduh, Raden. Iya. Tampanan lelakon iki ya Sagopa.
Sagopa. Sagopa. Kowe ya gene. Kowe tangiyo. Waduh. Saestu menika. Lah mau ora gelem. Lah mau panjenengan mboten lah tok kowe ora percaya karo kandhane Harya Prabu ya. Kiraku kowe sayuda kula wonten dawuh Raden. Iki sing jenenge Antagapa sing bakal ngopeni uripmu nganti selawase. Rara sing sanan kong oh Sagopa kula wonten dawuh reh ning kowe wis nampa lair batin bocah iki sautuhe ana wewenangmu weneh ana jeneng bayi iki inggih mugi paduka sekseni lare menika kula paringi tetenger Udawa Raden Udawa sayuda anakmu Udawa inggih Sagopa gedhe lelabuhanmu kowe bisa ngreksa kahanan iki kowe tak dadekake Demang tak weni jeneng Demang Sagopa ya Demang Antagapa dene sayuda bojomu dadi Nyai Sagopi. Pijer nangge
Demang Sagopa kula wonten dawuh. Iya. Nek kowe ngadepi kabeh tangga tepamu kene rene kowe wis dadi Demang, nyandangmu aja ngono kuwi. Lah tos pundi? Sagopi kula dawuh anake jaken dhisik kuwi tak dandanani. Oh inggih Raden. Lah yang jeneng kowe wis adus sampun. Wis ora mambu kaya mboten. Lah nek nyandang apik lho ya wis. Kok dangu men iki. Ora dadi apa, Sagopa. Wonten dawuh kanggo nglermake sariraku merga adoh lakuku saka kutha Goromandura. Kanggo sawetara wektu lilanana aku tak nginep ana ing Widara Kandhang kene. Ngiras pantes ngenteni wektu kang prayoga baliku menyang mantu. Walah ya mbok inggih. Menawi kerasan wonten mriki kula malah remen. Lah kek kepiye wong nyantanipun nggih kula nika nembe temanten anyar nggih. Iya. Niki kangge tasih bawah Mandura mboten menapa nggih namung sak wontenipun menawi sare sampun. Iya. Sentonge ngendi? Lha niku nggih. Kaya ngoten niku. Lah kowe ning endi? Kula nggih namung wonten mriko sisih nika. Nggih sing radi sae kula aturaken panjenengan, kula nak trima ngrika, Mak. Aku sing elek wae. Mboten. Engkang sae to menjenengan. Iya. Aku tak aso sawetara iya. Menika anakipun sampun tilem ngono. Ya ditulak ning sing ya dituru kene ya amor karo bapakne barang. Menapa lare menika mboten dipijekaken mawon. Dipun bandul ngoten. Oh ngono ya. Inggih ya bandulen ngono. Pundi yang ngono kuwi kok kono kok mboten wonten lawangipun lawang ya engko sik tak geretke kepang sik tak tobat iki kono kuwi wonten mriku niku iya. Menapa dipun keroki napa
Anu aku tak niliki sapi. Terus pundi to penan ya? Mbok nggih mangke-mangke wong yah menten. Oh ngono. Nggih ngoten. Wes kliwat lingsir wengi. Wola wali. Sagopa pamit ngilekke banyu. Lan niliki sapine. Nanging jatine ora kaya penandangi Nyai Sagopi. Oh. Lingsir wengi sepi datan bisa nindra kagodha mring wewayangan kang rerujit ati swaraning jangkrik lan gangsir ingkang hangentir miwah asreping hawa padesan widara kandhang saya nambahi rasa sengsem nanging meksa kalisikan hanggenira mapan sari nenggih Raden Harya Prabu labet ayune Sagopi saya nabet ana tiase Sang Harya Prabu datan nyono lampun ing mangke Sagopi ngadeg ing ngarepe nglawang gedhek geretan sarwi ngaturi unjukan miwah dedaharan dadya mesem tiase Sang Harya Prabu. Duh, Raden, kula nyuwun pangapunten dene kula ngaturi unjukan ing wanci kados mekaten Raden. Ora dadi apa, aku uga ora bisa turu. Menapa dipun keparengaken menawi kula sawetawis wonten ngriki? Kula badhe matur wonten ngarsa paduka Raden. Iya, ora dadi apa. Sagopi matura lan mengko dhisik Sagopa menyang endi ngilekaken toya kaliyan nuweni ingon-ingonipun duh Raden pelandang kula jebul badhe saya matumpa-tumpa kula sampun manut dipun paringaken dhateng Demang Sagopa kula namung jejering abdi ingkang kedasaken nglampahi gesang kanthi ikhlas nanging duh Raden sanget boten nginten bilih Kakang Sagopa satunggaling tiyang jaler ingkang boten saged netepi
kewajibanipun minangka bojo ingkang kedah paring raos pemarem dhateng tiyang estri kados satataning tiyang bebojoan. Sekawit kula mboten pitados menawi Kakang Sagopa mboten saged ngaler. Nanging marambah makaping kula budidaya kanthi cara menapa kewala jebul. Cara caranipun tilem tangi nek tangiya jenggelek wae. Raden, wiwitipun kula dumugi ngriki awit saking pratikel paduka anggen paduka atur srana dhateng ingkang Raka Raden Basudewa supados mboten manggih wirang nanging rehning sakmangke jebul kados mekaten kawontenaning Kakang Sagopa cetha menawi gesang kula badhe kesiksa ngantos benjang inggih awit Sagopi mboten ngraosaken raos pemarem menika Raden. Oh hey oh sepi mamring datanono sadawane lebet saking seseking dodo Nyai Sagopi datanku awa ngampah temah ambruk ing dadane Raden Harya Prabu dangu-dangutan ana ingkang micara cara caraning catur kadidatan kuwawi medal saking lathi swasana wenging padesan sepen among kala-kala kepireng lamat-lamat pring jamang elik-elik sulinge wong padesan kaya nimbrung nembang katresnan tan karasa astaning Raden Harya Prabu hangelus angusap palarapanira sang Nyai Sagopi ingkang katingal sumunar hamung remeng-remeng sorot uruping dian lenga jarak ingkang sawetawis tebih lakuning wengi saya nglangut kebak lelungiting asmara Raden Harya Prabu tanpa kedhep hanyawang ayune Sagopi dasar mung selembar sinjang ingkang den angkip nutup payudara ingkang kebak mencep tan kaucapno caritaning keng cawa saresmi gagat raina sawung kluruk sesauran somadangi jagatuk mungup-mungup haning sapucak ing wukir marbabang sumirat kena soroting surya megolan gunung-gunung oh
Yo. Carane ngene iki. Ngene iki lho. Kowe sing ngono bae. Ngene. Lagi amu kowe sisa urung. Ampun iku men apal no. Aku sing kilenan wae kula apal kok. Are. Sik. Ngono carane iki gak ngono kuwi. Dra, tu, dra. Entak kinta, tang. Ngono. Lah ning sesek niku, sesek ya engko nganggo gangsaran 6. Kaya Pak Tengkleng kae. Engko nek seleh anu gek dinemke ya, oh. Sing nganggo tok dutang ngono kae to. Oh. Kok cangkeme ambane. Oi. What? Padha karo Pak Tengkleng. Wes apal? Pun. Oh niki wau wulangan to.
Wong kowe dikon anu ora kandhane nek sing kulon iki ngono. Blang atu ndunget blang entak entak. Kuwi ki ngono. Angel. Ya ora sapa kae? Kakang Saragopita kula wonten dawuh Raden. Anakmu wis sepira? Lah niki. Guyune ora apik. Oh mengkono. Ha nggih. Ora kaya penandanging rasaku. Wis pirang-pirang sasi iki mung jare pawartane Yayi Harya Prabu ya wis bali ana ing kasatriyane. Ha nggih. Pun pinten wulan. Rasaku tumlawung mergo aku ngrumangsani nandur dedosan Saragopita. Nggih dipun trimah ki mau. Iya. Pamujimu wae ya supaya tetek rasane. Yayi Ugrasena kula wonten dawuh Kakang Mas. Aku iki bingung mboten sisah linglung Kakang Mas kepangipun. Yen sing tak kongkon wae ku mung Yayi Harya Prabu wae. Nganti woh rasa pangrasanipun Kakang. Mongko Yayi Harya Prabu iki sing ngrampungi lelakon wiwit purwa madya nganti wusanane. Inggih. Coba di kanthi srana namur laku apa kepiye caramu kowe tilika nyang Widara Kandhang keparengipun yes kanggo mbuktekake kahanan saknyataning Widara Kandhang inggih sedaken dawuh. Duwe anak neh. Wedok. Tak jenengke Larasati. Aku ki ora tau tepung wong wedok bareng tepung pisan kek malah remuwet. Ning ya ora dadi ngopo. Adiling sing gawe urip ki kaya ngene. Bekti kula katur Raden. Iya. Aku Ugrasena. Inggih. Aku mung bakal tuwi marang kahananmu. Merga Kakang Mas Arya Basudewa rumangsa nandhang dosa kang tumpuk matumpa-tumpa sagupa. Inggih. Inggih. Kowe bisa ngreksa wewadining kraton Mandura inggih saged. Samangke kula mong kok larene. Sing lanang kae nika Udawa. Nika iki lajeng temruntun gadah adi kula namaken Larasati wedok. Oh ngono. Ya syukur mayu bagya ning ngono. Lah si Sayudha ya becik-becik wae iki sae-sae iki mawon. Syukur mayu bagya. Duh, Raden.
Kowe nggih asring-asring tindak ngriki. Lah napa to sampun asring mawon. Rumiyin Raden Arya Prabu nggih ngantos sawetawis dangu konten mriki. Oh ngono. Ya ora dadi apa wong nyatane iki hawane dumeyup lan kepenak nyang sarira kena kanggo asu. Inggih nggih Raden, monggo-monggo pinalak sak sekecanipun gimana. Tentrem jinemayeming padukuhan Widara Kandhang. Ngantya jenak ingkang dedunung mongkok ingkang mapan ing kono. Tan kawarna glise kang munggel kandha. Sagopi mbobot malih. Setahun metu. Riwos nyawa Swatara Lama kondur gegancangan dhateng Pura Mandura Sang Ugrasena. Bayi miyos jaler dening Sang Sagopa den paringi tetenger Adi Manggala. Sing sapa rumangsa dadi menungsa ingkang kinacek sesamaning menungsa merga nampa kanugrahan saka Kang Maha Kuwasa. Wujud derajat kelungguhan lan kanikmataning urip nganti tanpa kendhat ngrasakake kanikmataning donya. Ditah mau kudu weruh marang rasa panarima lan ngakoni marang kamurane kang gawe urip. Yen wis ngono lakuning pancandriya ingkang ngajak-ajak marang karusaan yekti bakal mandhet lan menep